with the tip of my heel. Amakmu mlaku ae ora usah renang deset. Rini. Is video. Koya help us. I know. Ora jero, ora maksudnya intine nang awakmu ora nganu. Wes kono renang deset dah. Go renang jal tase. Tase go renang. Dio. Golek yo main mantan iki. Oh, jarake adoh. Nek watune goyang. Apa kuwi kretek-kretek? Beautiful sea. So blue. So clear today the weather. After swimming, we need to climb. Wow, Kuya is already that side. Look. And go up. Woohoo!
Hi guys. Ora. Sing mari mloro patoke ayu. Kowe ki ngono siapa? Tangko, selonongku.